Para sedherek ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan kalih kawula Ibu Subekti saking GKJ Immanuel Kebumen, Klasis Kebumen. Mugi dinten menika Rebo 21 April 2026 kita pinanggih kelayan sukabingah lan tentrem rahayu. Sumangga kita sami mirengaken sabdanipun Gusti, namung saderengipun kita sami ndedonga. Gusti Allah ingkang wonten ing swarga, kepareng kawula sowan ngaturaken agenging panuwun syukur awit saking peparing paduka pinten-pinten dhateng kawula. Samangke kawula badhe mirengaken sabda pangandika paduka. Mugi Roh Suci makarya lan madangi manah kawula. Matur nuwun Duh Gusti, berkah sawetahipun kawula suwun adhedhasar korbanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pamaosipun kitab suci wekdal menika kapetik saking kitab Yohanan 21 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Jupuka iwak sawetara oleh-olehane anggonmu mentas njala mau. Jejer pamedharipun sabda wekdal menika wohing pakaryan kita. Saben tiyang ingkang nyambut damel utawi makarya tentu wonten asil utawi wohipun. Asil utawi woh menika saged sae, saged ugi awon. Saged kathah utawi sekedhik. Saged ngremenaken lan bingahaken. Saged ndamel cuwa. Kathah bab utawi faktor ingkang ndadosaken asiling pakaryan kita sae menapa boten. Ing antawisipun sehat menapa nembe sakit. Gadah semangat menapa nglokro, kanthi greget menapa males-malesan. Para sakabat inggih Simon Petrus sakonca nembe sami dateng gisi ing sedanten Tiberias saperlu badhe pados ulam. Sedalu natas anggenipun pados ulam nanging ngloho boten pikantuk ulam babar pisan. Ing wanci enjing Gusti Yesus jumeneng wonten ing gegisik lan ndangu kasilipun anggen sami pados ulam. Awit boten sami pikantuk asil, Gusti Yesus lajeng dawuh supados para murid wau ndawahaken jalanipun ing satengahing prau mesti badhe pikantuk ulam. Tanpa mangu-mangu lan tanpa mikir menapa-menapa, para murid nindakaken dawuhipun Gusti, senadyan boten mangertos bilih ingkang dawuh menika Gusti Yesus. Dawuhipun Gusti Yesus menika wonten asilipun. Jalanipun kebak ulam ngantos boten saged dipun tarik awit saking kathahipun ulam ing jala menika. Para murid pancen boten mangertos bilih ingkang dawuh menika Gusti Yesus nanging nindakaken dawuhipun. Menapa sebabipun? Saged ugi para murid sampun kesel awit sampun sedalu anggenipun ngupadi. Saged ugi wonten raos ingkang beda ingkang ngraosaken bilih dawuh menika kedah dipun tindakaken supados pikantuk ulam. Ing manahipun murid ingkang dipun kasihi lajeng tuwuh raos bilih ingkang dawuh menika Gusti Yesus lan pangraosipun menika saestu leres. Para murid sampun budidaya lan bangun turut ndawahaken jala ing sisih tengen prau temah wonten asilipun. Gusti Yesus ngaosi asiling para murid anggenipun jala. Pangaosipun Gusti Yesus menika tetela anggenipun dawuh
Jupuka iwak sawetara oleh-olehane anggonmu mentas njala iku. Gusti Yesus ugi ngaosi pakaryan ingkang kita tindakaken kanthi pambangun turut dumateng panjenenganipun. Amin. Sumangga sesarengan tumungkul ing pandonga. Duh Gusti ingkang wonten ing swarga, kawula sowan malih sami ngaturaken gunging panuwun syukur dene Paduka sampun maringi pepadanging pangandika Paduka. Menapa malih manah kawula sampun Paduka bikak temah saged nampeni pangandika wau saha saged ngungsi dhateng Gusti Yesus juru wilujeng kawula. Matur nuwun Duh Gusti, Roh Paduka mugi nuntuna kawula ing dinten menika supados lampah-lampah kawula tansah ngluhuraken Gusti Yesus. Amin.